Rekyan patih ingsun piji paran boyo mangge Harjo Prajaning sun saka pe sagung po roka wula apa mangyo jangat kang telo rekyan patih Haryo Dirga prakarul Yasra Harjo Datana Ingkang nan dang pre Syukur patih Mboten langkung dosi nuwun kula ngaturaken sembah iya patih Nuraga natyan atur sembah mugi konjo sahandap poto patuko Rama Ger putraning sunwon bagus sira kulub gunung sari wis tak tampa pangabektimu karya bombong penggaling pun Rama ya Ger ora liwat pengestuning pun Rama wae mara giyage kepat tampanana kulub gunung sari kula nuwun Kanjeng Rama dahat
kapundi pangestunipun Kanjeng Rama, mugi andadosaken jimat paripih dumateng kula Rama. Yo, sawetara lungguh kang prayoga ya nggih. Nuni nggih sendika dawuh Kanjeng Rama. Yai, Yai Prameswari garwanipun kakang sing ayune ora ana kang ngungkuli. Yai Ratu Maheswara. Dawuh. Yo katemben dina iki ing pasewakan aku lenggah jinajaran karo sliramu. Dadi bombong atiku diajeng. Matur nuwun Kang Mas Prabu. Diajeng Maheswara. Kula kepareng. Nyatane sira iku kang dadi wakiling para kawula ing Kediri. Nun inggih. Kepriye? Anggonmu makarya kanggo negara iki kepriye mara gage atura pangandikan Yayi. Non inggih Kakang Mas Prabu. Sedaya kewajiban dalem. Alhamdulillah matur nuwun dhateng Gusti sampun kelampahan kanthi sae. Wis kelakon kanthi becik ya ya Kang Mas Prabu. Kados punapa ingkang panjenengan kersakaken sedaya sampun lancar lan boten wonten setunggaling penopo alanganipun. Yen to kaya mangkono, syukur sewu saged dijumurung anggonmu lapuran yen to pakaryanmu kanthi becik. Pangestu panjenengan Kakang Mas Prabu. Lungguh ingkang kepenak. Nun inggih Kakang Mas Prabu. Nuwun sewu Kakang Mas Prabu, mbok menawi putra panjenengan kesupen menawi wonten mriki wonten ibu-ibu Kakang Mas Prabu. Oh ya ora ngaturke pangabekti nggir karo ibumu. Kanjeng Ibu, kula pun putra paduka Gunung Sari ngaturaken sungkem bekti mugi konjuk. Ya. Wonten ngarsa panjenengan. Lagur mengkono gur gawe lega kok ya angel. Nah, matur nuwun Le, cah bagus nggir tak tampa pangabektimu. Bali marang sira rakyan patih Nuraga banget panarimaning sun dene anggonmu ngrangkani ana ing praja Kediri sira iku jejering warong konoto tegese dadi wakiling ratu ya wakiling sun syukur yen to kabeh palapuranmu becik mulo kang saka iku lekas kang becik anggonen sak terusi. Nuni tansah mangestakaken dawuh panjenengan dalem Kanjeng Sinun Lembu Aminuhun. Prayogakna lungguhmu Rekyan Patih. Sendika ngestakaken. Kae sing abang kae. Kaya suwane tumenggung Dirgapati. Bener Dirgapati. Tumenggung Dibyapati. Oh, Dibyapati, biyen Dirgapati kok ya. Dibyapati. Yes, nuwun. Ing Praja Kediri iki sira ingsun pasrai pakaryan ingkang supaya ngimpun para bergadaning prajurit ing Kediri dadya tambak tangguling kewuh sawijining bergada prajurit biswa gawe katentreman ing praja ing Kediri njerokno jejagang dhuwurna kapurancang aja nganti rontok sirap lan doyong saka guruning praja Kediri. Piye pakaryanmu? Kula nuwun Kanjeng Sinuwun. Awit mundi pangestu panjenengan dalem para wadya sampun sami kedot jagul-jagul tan mingkuh kridaning jurit. Sawanci-wanci kaajokaken wonten paprangan boten badhe nguciwakaken. Sesantining wadya dalem wani pejah ngrungkepi praja Kediri. Basa gambilipun lebih baik mandi keringat dalam latihan daripada mandi darah dalam peperangan. Leres, leres, leres. Bombong tiasing pun Kakang diajeng Maheswara. Nuwun sewu Kakang Mas Prabu. Menika kok kados Kapolres Sukoharjo nggih? Lho apa iya? Kadose mekaten. Sanes Kanjeng Sinuwun. Oh dudu. Oh sanes. Dirga Dibyapati. Dibyapati. Lah Dibya. Kira-kira ya tunggale Dibya Baya. Ngaten nggih Kakang Mas Prabu. Iya. Padha prayogakno anggonmu lungguh. Ngene. Iki ana ing pasewakan
agung satemene ana bab-bab ingkang perlu tak andharake marang sira kabeh. Kok sajae mingsat-mingset darbe lap pangandika apa kuwi nggih? Duh Kanjeng Rama. Piye? Kepareng casatur pilih ing pasewakan agung menika wonten rawuhipun kadang kadian panjenengan dalem. Rawuh sapa? Inggih menika Paman Lembu Merdadu ing negari Ngurawan, Paman Lembu Mangarang ing negari Singosari, Tuin Bibi Ragil Pergiwangsa, Sarini Sajaya Jayanagara. Yen to kaya mengkono ngger Gunung Sari, Moro Diage Daya-daya derekno munggah marang ing pasewakan kene pamanmu lan bibimu ngger. Nuni nggih. Ora kake, aja kesuwen. Wis gendang lecah bagus nggih. Remen kula Kakang Mas Prabu. Kadang-kadangku, wah, yo lagi ki so ketemu kalawan siro, oh kira, diajeng pergi Wongso, wah, Yayi Joyonegoro, duh, katuran pinarak lenggah, Kang Sekecot di. Marang kadang-kadang kuingkang banget tak tersenani. Yayi Prabu Lembu Merdadu. Lan siro kadangku sing tak tersenani. Yayi Ragil Pergiwangsa. Sarimbit sak garwamu. Yayi Prabu Jayanegara. Apa boyo winantu raharjo. Anggun musuhan ana ing Kediri kening. Sopo sing arep matur dhisik iki? Mbok menawi kesupen mboten beto kepean. Oh ngono. Yunat yanto kaya mengkono diajeng ya bagekno iki adi-adimu. Oh nggih. Nah ngono. Lah wong dereng matur kok lek mbagekke pripun Kang Mas Prabu? Lah iya, piye? Bagekno iki adi-adimu iki. Bar dibagekke mengko gek disuguh sak murwate. Oh nggih, nggih. Sendika Kakang Mas Prabu. Iki Yayi Prabu Lembu Merdadu. Nggih, Kakang Mas Prabu. Kula mboten pangling, tasih kados kala wingi. Karo adikku sing ayu dhewe kae. Nggih. Yayi Ragil Widyatiningsih. Sapa? Lah nggih niku. Oh, lali. Yayi Ragil Pergiwangsa. Pergiwangsa, nggih leres. Lajeng ingkang pungkasan garwane Ragil Pergiwangsa Yayi Prabu Dirganegara. Klentu Kakang Mas Jayanagara. Lho, sing kandha Dirganegara sapa? Panjenengan. Oh, aku ngono to, Mu. Lah, iki kanggo anodi pangrungone Yayi Ragil ngetes nggih. Nah, Pergiwangsa. Nyuwun pangapunten diajeng. Sawise ngene. Nggih, Kakang Mas Prabu niko rayinipun kathah. Dadosipun ben dinten niku ngetang rayinipun lan ngapalaken. Dados umpami wonten klentunipun kula nyuwun pangapunten. Yayi Maheswara Lermo Sawetara. Kadang-kadangku tak purbane siji mboko siji. Nggih, nderek Kakang Mas Prabu. Yayi Prabu Lembu Merdadu. Dene nggih pun kakang silak kepingin nyungsung pawartane saka prajamu kepiye, Di? Kula nuwun nggih Kakang Prabu Hamijaya saha Rama Mbok Ratu. Kepareng matur inji hawit paring pandonga panjenengan. Kula minanggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Syukur kalem untuk kaya mengkono. Banjur kahananing para kawula. Kawula ing nuragan
Alhamdulillah pikantuk rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa Kakang Prabu. Bab pawiyatan ing kono kepriye? Pawiyatanipun inggih semanten ugi alhamdulillah pikantuk rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa Rama Ratu. Kabeh rahayu wilujeng ning ana undhak-undhakane ing ngereh pawiyatan kuwi mau. Boten napa. Dadi ora ana wong kang ora iso maca ngono. Mboten wonten sedaya saged maos inggih namung kawontenan sakmenika kawula ing nuragan menika tasih kathah ingkang miskin Kakang Prabu. Lah terus banjur apa sing ditindakake Yayi Prabu Lembu Merdadu? Ingkang samangke minangka kangge ningkataken pendidikan kawula ing nuragan. Kawula gadah janji bilih kangge ningkataken pawiyatan. Ya. Sedaya kala wau pendidikan badhe kula gratisaken Kakang Prabu. Digratiske. Nggih, digratiske iki piye? Mboten namung dibayar mboten Kakang. Ora nganggo probeya. Ora nganggo probeya. Mboten. Apik kowe. Pak, sembah nuwun. Jempol papat maju. Sembah nuwun Kakang Prabu. Nderek matur Kakang Mas Prabu. Piye? Menika ingkang dipun aturaken dening Dimas Prabu Mardadu niko saya sangat lan kedah dipun sengkuyung. Iya, kudu disengkuyung. Leres Kakang Mas Prabu. Kejawi saking punika Kakang Mas Prabu, mbok pilih panjenengan kesupen, kula menika kejawi Prameswari, kula ugi wakilipun rakyat Kakang Mas Prabu. Wis cetha dadi wakiling kawula. Nggih, dados dalem menika kula menika kedah mengawasi jalannya pemerintahan Kakang Mas Prabu. Mengawasi lurus, mengawasi apa mendelok ngono apa piye? Nggih, anu mendelik mendelik. Oh iya mendelik. Nggih. Dados mengawasi jalannya pemerintahan supados leres lan lurus, supados tata lan wibawa. Kersanipun napa ingkang dipun kersake rakyat diharapkan rakyat menika terwujud Kakang Mas Prabu. Lagine kok kaya ngono pintere Prameswari ku ki lho. Kok biyen-biyen ora tau kocah karo aku ki lho. Walah. Yo lagi iki pas makan aku dijajari lenggahe. Yo prayogakno lungguhmu yo Dejeng. Nggih. Aku tak murba kadangku. Yayi, Yayi Prabu Jaya Negara. Piye kabare kawulamu? Oh. Sapa? Misante apa rep rebutan matur iki? Matur Kakang Mas ya. Monggo Kakang. Nah, ngono. Matur rumiyin kemawon. Nggih. Mekaten Kakang Mas. Ya. Kok kados miki pun kirang pas di Mas Prabu. Yeah. Nah. Nggih, ngoten. Menika Ratu Anyaran menika. Ngoten to. Iya. Sik to sekedap Kakang Mas. Pun Kakang ya wis pirsa. Anyaran. Nggih, Kakang Mas. Wonten ing praja kula. Nggih, ing kawulamu padha tentrem. Tentrem. Nggih. Yo. Benten kalian negari sanes. Ingkang namung batos kemakmuran, keharjan, kemerdekaan. Yo. Ananging wonten ing negari kawula. Piye? Ora pati cetha kula kawula menika namung nasake. Diajeng, diajeng mbok menawi kita dipun pasaken nika miki pun. Nggih. Panjenengan nek ngepaske mboten namung wonten kamar wonten niki nggih saged ngepasaken kok nggih. Muluk-muluk anggenipun cita-cita menika. Coba aja mbok satu iku ilang apalane. Nggih. Nang menika ingkang bagen menika kawula kawula sedaya saged gesang. Pagesangan menika lajeng saged napa menika? Iya. Apalane lali? Apalane lali? Iya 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 iya. Inggih menika ndajaken negara ingkang untul bawang. Nggih, guys menika mboten namung tiru-tiru lan ngangge produk asing mekaten. Dadi ora mung rubuh-rubuh gedhang. Nggih. Nyocoki marang penggaling Sun Yayi, Yayi.
Joyonegoro. Keparenga kula nambahi atur Kakang Mas lan Kakang. Piye ajeng ragil pergi wangsa? Inje badhe matur menawi ing nagari kula udak Sategal menika para warga remen hang leluri warisanipun para leluhur. Oh bener. Leres lajeng mboten remen diugung lan diunggulaken tiang sanes. Mboten blereng wacana kamenangan Kakang Mas. Pramila menika sanadyan to warga masyarakat menika urip kanthi prasaja nanging kanthi dipun lambari rasa syukur rukun lan warisan leluhur menika dipun uri-uri pramila negara kula menika mboten benjang-benjang sak menika ugi sampun ayem tentrem gemah ripah lo jinawi adil lan waroto. Pramila negari kula menika Kakang Mas lan Kakang Mbok sampun kawentar ing jagat bilih negari pudak Sategal menika negari yang paling bahagia sedunia. Ngadeg kula ben pamit. Nggih. Negara sing apa mau? Paling bahagia. Paling bahagia sedunia. Saya sangat menikah nggih Kakang Mas Prabu. Remen kulonje. Yayi ragil pergi wongso. Palapuramu ingkang kaya mengkono kuwi gawe bombong tiasing pun Kakang. Mung wae. Apa to sebabe? Anggonmu matur kawit mau tak waspada iki koyo srogal, srogel karo garwamu kuwi ana apa? Kula menika lho Kakang Mas, mumpung blak-blakan kemawon. Iya. Mumpung sak menika sowan para kadang sepuh. Kula menika nembe anyel kalian bojo kula menika. Sebabe apa? Sebabe apa? Suara kula ngantos serak kados ngaten menika lho Kakang. Piye? Niki lho bojo kula niku. Apa bener? Apa bener? Lah wong dadi ratu anyaran kemawon sampun sedeng kalian wanita sanes sedeng njel lan sedeng niku tegesipun pripun ya kok kok ngadul adul apa bener Dimas nggih mboten leres menika mboten leres napa bener kula niku mboten sedeng namung selingkuh lha bedane napa sedeng ora sedeng ning selingkuh lha iki padha wae lha bedane nggo ndi benten Kakang Mas. Bedane piye? Menawi selingkuh menika menika ngapusi kalian garwa. Iki unggahno sithik ben rada cetha di Mas. Menawi selingkuh menika. Piye? Bedane sedeng karo selingkuh, selingkuh kuwi. Nah, selingkuh menika selingan indah Kakang Mas. Loh, selingan indah tuh. Oh, pantang ngoten niku lho mboten sah kok niku jenengane sik to. Iki kok bae kok sing sabar sabar dia. Kula niku ora napa. Lah nggih. Kok tak rewangi mbang mbiyantu. Tak rewangi dadi wartawan. Kurang apa to, Dik? Wong diajeni cukup-cukup. Diajeni yo ayu tenan. Tak ditakoni nang omah sing baru kanyu to. Wis nang kanca kaya mengkono to Dimas Joyonegoro. Lah kok niku sebel ngaten lho Kakang Mas. Yen tumindakmu ora gelem nglereni tak shotke dadi jangkrik lho kowe. Turun dulu. Betul Kakang Mas. Dimas Pak. Pergi wongso kuwi kadang ingsun nih. Nyun pangapunten Kakang Mas. Iya. Nuwun sewu Kakang Mas Prabu. Kepareng matur. Ya piye diajeng? Dimas Prabu. Garwanipun dipun jagi. Lanjut. Menawi wonten Al-Qur'an niku dipun sebataken antara suami dan istri itu hunna libasul lakum wa antum libasul lahum. Wah. Artosipun artosipun bahwa suami itu menjadi pakaian untuk istri, sedemikian juga istri untuk menjadi pakaian untuk suami. Niku dimirengke. Nah, begitulah nyatanya. Iya diajeng. Dimas Prabu menika. Dimas Prabu dipun contoh garwa kula menika Kang Mas Prabu niku leres sangat. Contohnen. Ganti lan sayang dateng kula. Melindungi lan nansa. Nah, melindungi. Lho niki kula gelang nek pun lawas sithik tumbaske anyar. Nggih. Nanten kula sambuk umuke neng kene. Diajeng lan kadang-kadangku kabeh.
perkara keluarga kudu mbok rampungake kanthi becik mangko ana ing keluargamu dhewe. Ning mengene padha sumurupa. Marmane jenenge ingsun ngenekake pasewakan iki satemene ana bab-bab ingkang perlu tak andharake marang sira kabeh. Mangerti yo? Jenenge ingsun iki Darbe putra putri yaiku Dewi Sekartaji Yugaluh Candra Kirana. Mengkene areh ning wis diwasa jeneng ingsun iki nedya bakal netepi darmaning wong tua tegese si Galuh Candra Kirana bakal tak dhaupake kelawan Panji Inukerta Pati. Lah lekas kowe ingkang kaya mengkene iki aku njaluk pamrayogane marang sira kabeh. Sapa sing bakal paring pamrayoga luwih dhisik tak rungokke. Kepareng matur, kadangku Narpati Lembu Merdadu matura. Ingkang sepindah kula sarujuk menapa ingkang dados panjenengan ngendhekaken bilih enggal-enggal dipun krama jati agen. Nggih. Menika langkung prayugi kula kinten tinimbangipun ketunda-tunda ngaten. Ya. Ora dadi boyo pangopo aku wis nangkep basamu di. Katimbang ora ndang enggal engko malah ana kedadian sing ora di kepengenake. Tapi saking menika saestu kula nyengkuyung babakan menapa ingkang Kakang Mas badhe lampahi. Iya ya, ngaturake agunging panuwun awit saka pamrayogamu Dimas Narpati Lembu Merdadu. Dawuh sami-sami Kakang Mas. Iya. Kadangku ayu. Injih Kakang. Ragil pergi wongso duwe penemu piye? Kula nggih sarujuk Kakang Mas. Nanging kok ketingalipun panjenengan menika padi ingah-ingih menapa menika wedi ragat ngoten lho Kakang Mas, menawi wedi ragat kula menika ra nggih tiyang sepuhipun Panji Inukertapati kalian Sekartaji. Pramila kula nyuwun palilah panjenengan Inukertapati kalian Sekartaji badhe kula boyong dateng Pudak Satugal. Badhe kula dhawuhaken wonten mriku kula ragati dhewe sing lanang mboten sah melu-melu panjenengan sah melu-melu. Aja kebat kliwat ngono. Nggih, mboten napa-napa to Kakang Mas. Wong kuwi ya ponakanku dhewe, anakku dhewe ngoten lho. Tak tampa penemumu kabeh tak tampa minangka kanggo panglimbang anggonku bakal netepake kawicaksanan. Kang Mas, Kang Mas Prabu. Kula aturi monggo. Lek ndang diputusi niku tas terus diketok paluping tiga ngoten lho Kang Mas Prabu. Iya. Nadyan kepiye maneh jeneng ingsun kalawan diajeng kuwi ingkang darbe putra Galuh Candra Kirana. Nggih Kang. Jenenge wae anak polah bapa kepradah. Nggih leres Kang. Mengko sing tanggung jawab mumpung kakang kalawan jadi. Nggih. Regyan Patih Maragage. Tau timbalan talus. Rumok nolan siro putraning sungir Gunung Sari. Tau dalem kan. Ankabeh poro nayoko ingkang podo sebohono ing kediriki. Rumok no. Lekasku kang becik kaya mengkiniki satemene. Ono kang gubel, ono ingkang malangi. Ono kang bakal gawe pepalang. Mangerti yo. Ana sawijining nalendra ingkang bakal ngayunake putraku si Sekartaji. Nanging aku durung menehi katetepan. Dilamar tak wenehake ya ora. Mula kang saka kuwi. Regyan Patih Nuraga kawuh timbalan dalem. Aja wedi kangilan. Prabu Klana Joko saka Bantarangin. Balekno. Yen nganti Prabu Klana Joko saka Bantarangin mergugu makutha waton
bongo sembadanono. Terang trawaca dawuh sampean dalem. Putra Kungger kula badhe ngramping muga Gunung Sari. Dawuh dalem Kanjeng. Swano marang Jenggala. Larapno kintaka iki. Menawi tetelo makaten kula namung sendika marang kula. Maju Kungger Cah Bagus. Tugo, tugo, digawa prayitna sing ati-ati muga muga manggih rahayu sing dadi laku Mungger Gunung Sari. Nuwun inggih Kanjeng Rama, nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Ibu. Kanjeng Rama kula nyuwun pamit. Iya. Ati-ati yo. Kudu longgir. Regyan Patih Nuraga nyuwun pamit. Sawetara tak keparengake nganti bergadaning jurit mengko mbok menawa ana payo-payo bisa mbalekake. Sendika ngestaken pareng nyuwun pamit. Mangkato sembada sing dadi lagumu. Kadang ingsun tak jaluk rem sawetara ana ing kene. Kasinggihan dawuh Kang Mas.